Yo! Sesampi rahayu olahraga rahayu. Hey, amike si sini di mik. Eka, amike nang di sini. Ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga agayo rasa-rasane sampurane di olahraga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal manambae sesampi rahayu olahraga rahayu. Triadi budaya. Pak Win, matur suwun Pak Win, Gobrat. Pak Win. Iya. Triadi budaya. Kanca-kanca sindian sing gawa mik, amike nang jero tas Jovi diperiksa sisih. Ika. Amike Ika. Mawarku ning kaalase mawarku karo taliling yen mojo sumanding kuluku merinding tak ayu mati hatiku mawarku ning tak anggo sumpek yo bareng anyami
Astu. Hei. Astu. Mikir yang dipikir. Astu mulai lagi. Ika. Ika. Amike golek nang jero tasmu. Ya, ayo Ger. Ayo. Yo. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Lok. Iyo. Triadi budaya. Ayahi karyane praja kene gugur kuntong kandang gawe sayo ati rokacane lelo lan legowo kanggo mulyane nagara siji maju papan dielang alungake Mas Kiro Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, oh, Triadi budaya dalam gas, yo, ayo Mas Galang. Ya. Hop. Iki lho dah, mikir temu ki lho. Ijo. Lo. Ayo ger. Yeah. Oh. Triadi budaya yo.
Lo. Yo maju ger. Tak pangan garos mbok ger. Dalem Mas Eko, ayo Pak Eko. Lo. Ayo ger cepak rondasmu ger. Ora sito. Yo. Ya. Oh. Triadi budaya lo. Ayo Mas Kirun. Ayo Pak Giladan, Saya ngendang sapa Mas Sutre? Ayo Gar. Maju. Rome. Mai adi budaya. Lo. Orang ngomong Ambo Jaya Rata Singa Barong Prajata Anggadi Risi Garang tangga Nopinando Netranya Pindo Grahono Wata ira Durangkara Kakak Suwur
kok ora gelombok. Gawe tunane sesama. Iya. Kana bilahi. Eka barat Josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra waspadano apa kang kawe tara ya iki kasekten mami margani leno gawe tenane bumi ora bakal mundur sak kowe. Somben. Ayo guys. Ayo gar. Ayo garas ku tak cepakne gar. Iki kepruan no. Iya. Triadi budaya. Kok suwane mlorot terus. Udo sing bareng. Heeh. Suwane mlorot. Aduh iya. Sapa iki Ron? Iya. Lo triadi budaya. Ayo tak. Ya. Oh iya. Ya. Iya. Cuh. Triadi budaya. Ayo. Alon gar. Kancane dhewe gar, Hop. Maju. Oh iya. Lok. Mbah Glonot ora metu Mbah Glonot. Amat. Urung to. Pak Eko. Kidul rumaksa ning wangi Tako ayu luput ing lara maju gar. luput tapi Ora tak gaglak limpamu wae. Jin setan datan puron Oh iya. panas Mbah Glonot urung metu. Tan nono wan
lali miwang gawe Allah gunane wong lupa aku naga bilmaya maju aja siji kok siji ger etak gaglang dasmu adotan caket ring mami ayo bonojo kowe kok tingak-tinguk ning kono ger ayo jo sirna Cong, aku ora bakal mundur. Omong dong. Eru Bimaya. Ayo Pak Heru sing endang sabarut glono Bang glono kae iki glono sabar Pak Eko Pak Eko ya sik anu kelapa montro oh iya ayo galang selak ijo selak ijo selak ijo ayo selak ijo iya Triadi budaya ndak gitu galang ayo Pak Bas monggo Pak Bas esek jaranane ayo Pak Eko Wira sama iki Wira iki yo iki lho drondonge Pak Eko gajule Mbak Donot ora sida ayo wis nom-nomane Ron ayo Ron Ron tepakno garas mugar ayo ayo wir gajule Pak Eko gajule Pak Donot iki Gatot Triadi sabar Pak Eko ayo Pak Eko ayo Pak Eko gerangane yo iki lho Tembo saparon Wira Mas Maryudi mohon tolong belakang Mas Maryudi ayo mau agak dibawa ke depan ayo
Ayo, tandu. Dibawa ke depan, Paimo. Rada diinggirne Mas Putut. Hop. Milai lebokno. Kae caritane Rara Kembang Sore putra dipati mbetambet dalem kono Rama putrane Sarira sapujake harta nyoto madhep rasi esti nyekaing sumya Rada sisine ayo. Iki ayo wira. Ayo. Bocah cilik-cilik minggir dia. Rodok minggir ayo royok ayo oleh ayo dikasih ayo deh iyo gue nyambung ngetek minggu ngetek aja ayo yang ono ayo ape nanti dung kabeh dulur ya kabeh dulur kabeh roto kabeh kanca sabar Pak Eko besok men iso besok ndak iso aku lek Sikra nayaka angayai karya pakaryan ning praja gumregut sangkut cancut tali wanda manunggal karya damya tinen asri sarane gumuro jamnya rebut asri ngestu padha dawana sang rata sajuru ngayahi karya sikra nyaka ngayahi karya pakaryan ing praja kumragut sangkut cancut tali wanda manunggal satya
gumuruh sarwa rebut asih estu padha dawuh sanyata sajuru juru ngayahi karya Nggih para satya sampun gugur wonten saten ing palagan nggih. Lalu kemarin samangke kawula nyuwun pamit wonten panghargyan dalem mriku Sri Ati Budaya. Wonten panjenengan Bapak Heri Wahyudiono. Hop. Sigra nayata ngayahi karya pakaryaning praja gumraga sangga sancut tali wanda manunggal satya damyak dimenasri swarane gumuruh sarwa rabut arsi estu padha dawuh sanyata juru ngayahi karya ayo BPS Audio Mas Bagus. Pak Win balik maning. Jajale roman maman aku nyuwun enggal balik. ayo Pak Heru rome padha suka pari suka ana Yo iki lho Tut budaya Pak Heru Kakon wawan ayo wan Mbah Kayen Mas Wisnu Narotama Pak Eko eling Pak Eko eling Pak Eko anak genje dalek
bocah cilik rodok minggir, bocah cilik rodok minggir. Wir, bapakmu ki nang kene wir. Ayo. Kendange Jaipong rodok siseno Pak Sutri. Tak sisine lho Mas Kire. Barungane dibuka kok lan foto beli. Ya, bak-bak barungane jeboten. Barungane bon, Pak. Ah, iki ditatangi. Ayo. Ayo wir, bapakmu gambir bapakmu. Iya. Saka desa Batang Sare Gunung Bolo Katon Asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngombar rasa tuwa modho ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak bodo Ayo. ayo Paimo. Ngomong ben jangan lupa karo mbake. Ojo dipaksa ben linggo ora lujunak. Lho niki sedaya sampun kepareng rawuh wonten dalu mriku kasuwun nyekseni niat hajatipun dening para kanca-kanca saking Tri Adi Budaya. Kang lumantar saking leladan Kleben Tiyudan Gondang kasuwun idi pangestunipun karanten wonten ing dalu punika. Sedaya para rawuh samangke sabibaripun sampun katuraken menggahipun wonten sendratri campur sari jaranan Tri Adi Budaya. Mugya sanak donya kaki danyang ingkang baureksa pekarangan dalu punika tansah mangya rahayu pinebehna kalih ing sambigala tansah mangya ing rubeda. Nir ing sambigala sesanti rahayu rahayu nir ing sambigala. Akhir kalam Wabillahi waridaya waridaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun. Galang. Lang. Ngene.
Mbak, wawone rada diseno. Yo. Iki mikir sing sabar galang. Wes Mbak ngomongnya Mbak Yo. Ayo tambanono kakung aku ape bali kok arep bali anakmu lanang arep bali kakung Iya man aku arep nyuwun pamit man. Nyuwun tambahi paestu. Lah dalah. Wes. Sing sabar kakung, sing sabar. Ngomong putrane ya pancen angel ayo. Kudu kedai sabar, aja dikasar ya. Yo. Ayo. Ayo sing sabar ayo. Ayo. Matur nuwun Pak Eri. Ayo. Pandan wong godhok wong godhok kae wong Ayo, ayo, ayo. Ayo lo bapak kula enggal boy. Lha niki sampun paripurna antar pasugatan Tri Adi Budaya wonten ing dalu menika. Kemareng kula nyuwun pamit dumateng sedaya para masyarakat lingkungan sekitar wonten dalu menika. Pak Heri lan ugi donatur kegiatan dalu menika. Matur gunging panuwun atas pasumbangsih sedaya saking keluarga mriki. Kemareng nyuwun pamit atur kalam. Wabi taufik warhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai